Dedek Dipa. Mas Fendi. Dek, Dalam tadi sing kedua Lilo. gak apa-apa wes. Sing penting tekani mati. Podo kelas ini ya. Edo Andriani Lapangan Soga. Weh. Gak rono lho. Oh. Banyak gak rono. Sithik-sithik ngene iki kok anu kok. Heh? Video ku sithik-sithik kan iki kesorot to. Bukan jadi orang. Jadi orang. Aman. Paling iki lho. Bro. Hmm.